sedulur Papa sing pengen kirim doa bareng-bareng bari Kang Asep. Kang Asep jauh di Baturia, in kersa lagune mangga diiringi maning cuma kanggo hiburan. Kirim doa ning wong tua, sepi uang arep maca kitab suci. Islawas akan duwe rasa cinta, mung isin arep ngomong ora wani. Kakang isin ngomongnya orang ning pesantren tempat wong guru ilmu, lanang wadon nurut perintah kiai. Sing bengi kakangku tek tunggu-tunggu, najan ketunggon arep ngomong sun bliwani. Sekian wis terang Kang Asep demen wong ayu, Kang Asep sayang. Lahir batin suci nerima, ora isin duka kang kulagan cinta. Kota Mekah tempat jemaah haji, ning Arafah tempat semboyang podo. harta benda kakang ora terpikiri, Rumah tangga bahagia kita wong loro. memang bener yan, harta benda ora dipikiri, sing penting rumah tangga bahagia kita wong loro. Saling asih, saling pengertian. Kunci rumah tangga nih kita cuma cukup bebarengan aja, saling ngeluh. Asik. Jam rolas kirim doa ning wong tua, sepi uang harap maca kitab suci. Wis lawas takang duwe rasa cinta, mung isin harap ngomong ora wani. Isin bae no karep ngomong, padahal sing bengen kakangnya demen. Ning pesantren tempat wong luru ilmu, lanang wadon nurut perintah kiai. Sing bengi Kang Masko tek tunggu-tunggu, najan ketunggon arep ngomong sun bliwani. Sekian wis terang Kang Asep demen wong ayu, Kang Asep sayang. Lahir batin suci nerima, ora isin duka kang suci gan cinta.
jemaah haji ning Arafah tempat sembayang kodong. harta benda kakang ora terpikiri, Rumah tangga bahagia kita wong loro. matur kesuwun sing sampun rencana. Bisa.